Longgo muga para ngaresi apa sira do raos raja Kadiparan ortan iki ortanira ya apa nggone anambut karya Korean was padha majo matura kita Kakang Patih Luwangi saben-saben rika rawuh tansah teng seliru bakal ndak aturi nyaosake pangabekti Kakang Juluwangi. Dawuh timbal lan
Kakang Patih Julungwan. Dawuh timbalan kados pundi Sang Prabu? Yu pangabektinira tak tumpuk. Ora mung astutining sun tampanono Kakang Julungwan. Iki Sang Prabu. Kula tampi asta kalih dakap pundi minangka jimat Sang Prabu. Iya Kakang Patih. Sawise prayoga lenggah ananging ingsun bakal nliti preso jalaran wis teko titimangsani. Kadiparan jejeg doyonging Kediri kene Kakang Patih. Pamatur Sang Prabu. Yu Anggen kula damel sesegering katon Kediri punten badhe kuat. Sedaya para kawula lan ayapa sami sayen saiko kabeh. Tunjung asma panjenengan dalem lan sedaya kelurahan asma panjenengan dalem Sang Prabu. Kakang Patih Julungwangi. Yu pancene ngono. Jalaran ingsun nedha nrimo banget saka gedhening lelabarenro Kakang Julungwangi. Kuriki Sang Prabu. Maben dalan wonten ing kraton Kediri kula nyami tetes sing duwe kakang kakang. Kakang Patih Julungwangi. Iki Sang Prabu. Yu ingsun percaya jalaran sira kang pinungku bisa ngembat watang aputung. Bisa ngejomake ana ing Kediri kene. Mula sliramu kang pinungku kena kanggo kabeh tepo tuladaning Kediri kene. Iki Sang Prabu. Mula tak parangake lenggah saka sawetara. Iki sampun kirang pramayogi Sang Prabu. Senopati Wijangkara padha becik sira ngadhep ana ngarsaning sune. Yu saben-saben sliramu ngaturake sungkem pangabekti. Yu pancen bener aturmu. Jalaran sliramu sawijining prajurit kang pinungku kena kanggo tuladaning kabeh para kawulu. Jalaran prajurit ngono kang pinungku dadi lajeng kiblat kang pinungku bebalunganing para kawula bebetenging para negara. Mulu senajan sliramu ngaturake sungkem mananging sliramu wis tanggep nata kabeh para kawula ing Kediri. Mulu prayogake anggon sira lungguh. Putraning Sungger Suryapa. Apa dene Suryana? Sliramu uga nderek Saresyan Agung ana ing bali temu ing Kediri kene. Apa sing kok bakal sira aturake? Yu pangabektimu ndak tumpu. Ora mung astutine Rama Tampanana Suryapa. Yu sak banjuri yu Bilih kula putra Surya kapre Joko tata tentreming Raja Kediri. Kados boten damel kuciwanipun kajeng sak wanci-wanci wonten Kraman Agung alit badhe gepuk asma dalem. Agengipun badhe ngrisak gandal. Cekap kula pun Suryana dalah para panggalane. Mekaten Rama Suryana pun kula kadosa pundi? pancene bener.
Jalaran Suryaka apa dene Suryana iku sawijining putra Nalindra utawa putra ratu. Kena kanggo teputra tuladha kabeh marang kawula ing Kediri kini. Saya-saya para nom-noman kang padha mapana ing Kediri kini. Jalaran sira kang pinungku dadi lajeng kiblat. Yuk, pancen bener. Unjuk aturmu. Jalaran Rama ya wis kapireng. Kabeh para muda, para putra ing Kediri kini padha cancut gumregut sayuk rukun. Jalaran ora mung ngemake putra, senajan to prajurit manggalani yudha bisa gawe tentreming negara. Jalaran antaraning kawula lan Gusti bisa manunggalake tekad ngangkat karyaning negara iku kang dadi pikukuing negara Suryana. Mula ndak parengake lenggah saka sawetara. Kundur nika Kakang Patih Jlowangi. Yen ing sejatine mono kabeh para kawula ora ndak parengake nderek sowan. Iki mung opo to ora ngrembug babaganing krab ananging mung babagan mirunggan. Mula kabeh para kawula ing Kediri kene kabeh ndak paringi tentrem saka sawetara. Malah ngene Kakang Jlowangi. Jalaran secane Yesun menggalihake marang putraning Sun. Dheweke wis antara dewasa. Ananging dheweke durung bisa ketemu marang priya lan gurungono sing kok bakal diladeni Kakang Patih Jolongwangi. Kok menawi Nining Dewi Daneswari dereng kersa ngladosi priya ingkang amargi wonten ing Kediri kathah raja ingkang badhe ngayunaken Nining Dewi Daneswari saprabu. Pancen bener unjuk aturmu. Jalaran ing rikala semono para raja para ratu kang padha ngayunake marang Daneswari. Aning dheweke yo isih uga meguguk durung bisa ngladeni. Kuwi nalare priye Kakang Patih Jolongwangi? Panjenengan kuwi sabar saking sakutawis. Perkawis menika menawi dereng dipun jodohaken kalian Gusti ingkang purba iku Patih saprabu. Kakang Patih Kula ingkang sowan. pancen bener. Kisana ingkang nembe rawuh. Ngaturi sugeng rawuh ndika Kisana. Inggih. Pikantuk istri pangestu panjenengan dalem pidada sowan. Mboten namung kawula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk. Oh nggih, sungkem pangabdi ndika kula tampi boten namung dawah samisak. Inggih. Ih,
Ampun kok ateges kula meniku tambuh. Jalaran saweg sameniku kula abenajeng dumateng panjenengan. Menawi panjenengan meniku nalindra saking pundilan sinten ingkang dados jejulipun lan saking pundi pinangkanipun kisana. Inggih, paring pangandika. Yu Sudi amastani kula punika pun Patih Suropanggang saking Kadipaten Blambangan. Nggih. Oh panjenengan meniku pepatih wonten ing Blambangan Suropanggang. Mila leres. Lajeng kagungan kersa menapa panjenengan mlebet wonten ing tlatah Kediri mriki. Saderengipun pun kula matur menawi enten lepat nuwun ing Samudra Pangasam. Boten dados menapa. Kula punika dipun utus kalian sesembahan kula saking Kadipaten Blambangan. Inggih punika Adipati Minak Kendalisika. Supados kinen kebon bonenjang jejawah sonten nglamar putra putri panjenengan dalem Dyah Ayu Danis. Oh panjenengan meniku dipun utus Ratu Gusti panjenengan ingkang supados nglamar Daneswari. Mila leres. Wah, nggih. Menika naminipun ing Kediri meniku ketiban wahyu jalaran panjenengan menika satunggaling nalindra wani mlebet wonten ing Kediri nglamar putra putri kula. Inggih. Wah, kula langkung remen, langkung seneng. Inggih. Warem. Dadosaken Dewi Prameswari wonten ing Blambangan. Wah, nggih. Menika nggih. Lagi kepareng to? Kula jan remen sanget. Wah, menika. Nanging ngeten kisana. Jalaran kula meniku tiyang sepuh. Inggih. Tiyang sepuh menika wontenipun murdu ananging wasesa wonten Daneswari nggih yoga kula. Panjenengan meniku nglamar nggih. Kula tampi nggih dereng. Dereng nggih kula tampi jalaran panjenengan sampun kraya-raya saking negari Dalu. Dados pangertosan negari Adipaten Blambangan menika negara ingkang sugih. Menawi badhe nyuwun bebana. Bebana menapa? Kathah Mas Picis Raja Brana ingkang sumadya wonten ing Kadipaten Blambangan. Kula pitados menawi ing Blambangan meniku raja ingkang kondhang sampun kawentar wonten ing pundi-pundi. Ananging yoga kula meniku mboten kula ijolaken Mas Picis Raja Brana sing untu-untuan menika mboten wontenipun remen kalian remen. Nyuwun pangapunten Sang Prabu. Kepareng mboten kepareng Dewi Daneswari badhe kula sowanaken wonten ngetok dalem Sang Prabu Minak Kendalisika. Suryono. Yo. Yo. Raden Surono.
piye? Bab dua kuwi mangkung kamsiman. Mula lamun kowe bakal ngesaat to Gustimu bakal ngesake pundhut garwa kanggo sanepan. Lamun bisa mawake aku sareng Menawi mekaten kula menika buta ingkang ngantasi karya. Siapaken benteng ingkang nganggo prajurit ingkang kathah. Badhe damel tungkang bareng kaula. Ingkang atur begini. Metu. Tunggu Joko. Buat panjenengan metu. Suryaku apa dene Suryon? Yen pancen karepmu kaya mangkono, ing Kediri mangsa Bunga sing ati-ati. Kakang Julungwangi lan Sira Senopati ing Kediri mangsa burung aku bakal mlebu ning pang. Rono. Apa Surapaka? Lamak anggonmu omong. Manaske kuping ngabangke mata. Yo. Yen pancen kemono mengkono, ayo. Amuk praja ing Kediri. Keparat urat waning ayon roting Ayo. Raden Lono Esu Rono Jatan Wahati
kaputusane ning praja blambangan lako moro tutupno sabudi ayo maju pancen sakti ayo mas ayo ayo aku Sapa kuwi? Iki sapa kuwi? Jok sik. Kerik. Kerik, kerik, kerik. Kerik, kerik, kerik. Mara maju apa sira dora ayo
pangganmu karya matur siraden nolih marang mahatta matur Aguna coba matur ana ngersane Bapa Aguna inggih Bapa pareng matur Aguna tak tampa sungkem pangabetimu ora mung puja pangestune Bapa Campanana Aguna pikantuk berkah pangestu dalem Bapa pinaringan wilujeng Aguna anggenipun marak sowan wonten ngersanipun Bapa ya Aguna paring pangandika Bapa kok ya wis sowan ana ngersane Bapa. Apa sawah kurang wis rampung gaweane apa? Menawi kula sowan wonten ngersane Bapa sedaya sampun rampung sedaya. Inggen kula Aguna nyambut damel wonten sawah. Sedaya sampun kula rampungaken Bapa. Pirunggan Bapa. Ya. Reten Bapa. Piye? Marak ning Bapa. Ya. Nanging ngene aku. Tak sawang saben dina iki kok kadangmu
Gangsing ngurat katon ngono ana ngendi? Grinsinge ana ngendi? Menawi Kang Mas Grangsing pancen piyantinipun dugal. Dadi ora nyambut gawe karo sliramu ngono apa? Wong kula niku nyambut gawe gampang. Kakang Grangsing ngertui sawah nuweni tetanduran. Wis Iya. rasane panen apa dereng, Bapak? Nek wis kita arep panen, wis gage wae arep didol, Bapak. Dadi anggonmu nggarap sawah ki dhewean ora karo kakangmu Gringsing ngono apa? Piyambak, Bapak. Ya, ya. Amargi Kakang Grangsing nu gaweane namung main, minum, begal. Niku pados duit sing paling gampang. Ning ngrusoi tanggane tangga tepate. Aguna. Yo sing jeneng tumindak kaya ngono kuwi aja kok ditiru. Aja kok ditunat. Jalaran kuwi tumindak kliru, Aguna. Boten Bapak menawi Aguna menika derek miturut dawuhe Bapak. Menapa ingkang dipun dawuhaken dhateng Bapak kula namung derek. Jalaran ngene Aguna. Kowe iki tak gadang-gadang kaya ngopo to? Besok sak surute bapa kowe ngenteni ana ing percabaan kene. Nggih Bapak. Nggih kula nyuwun dhateng Bapak menika mugi-mugi Bapak niku yuswanipun ingkang radi dangu. Iya iya. Nanging kok aku ki kok nyawang sliramu ki saben bali saka sawah ketuke mung klicatang ana sing dipikir nanging sliramu ora kewetu karo bapa. Ki jane kepiye Aguna? Bapa bakal mundhut prisa. Kepareng matur Bapak. Piye? Sejatosipun Aguna nika wonten pacabaan menika nggih sampun kraos. Ya. Menawi Aguna namung wonten pacabaan saklajengipun lajeng gadah penggayuh utawi penggayuh ingkang sainggiling jupiripun nek mboten saged nyambut damel ingkang sanesipun tetanen. Jur karepmu ki apa kepiye Aguna? Menawi Bapak kepareng Aguna nika badhe pados pedamelan wonten Kutaraja. Arep golek gawean ngono Kutaraja. Amargi Bapak saya dangu saya sepuh Aguna. kula mboten istilahipun kula mboten ikul dhuwur mendem jero dhateng Bapak lajeng pinjang kados Aguna. Bapa ki ora selak, ora kabutan. Kowe yen arep golek gawean ngono Kutaraja, bapa ora kabutan nanging Aguna. Sliramu ki wis pacangan Raminten. Dadi kowe iki ya kudu taren karo Raminten. Raminten yen tinggal ana ing Kutaraja kowe kira-kira gelem apa ora? Iya. samangke badhe traosan kalian Raminten. Ananging menawi Aguna gadah sisian dereng gadah pendamelan ingkang gumathok. Lajeng kados pinjang. Ya nek panjen kekarepmu ki andreng kaya mangkono arep golek gawean ngono ing Kutaraja. Inggih, Bu. Kowe mangkatro bobot nglilani nger. Ingkang pun donga pamuji saking Bapa. Mugi-mugi kula wonten Kitaraja saged asal damelan. Iya, Kanthi saged nyekap dhateng keluarga. nanging bapa pesen. Jalaran kowe bocah saka desa. Dadi tandukmu aja kaya nang desa. Jalaran wong arep ngadi ki kudu ngandhap asor ya, Nger. Kula mramangtos Bapa menawi Bapa menika sampun ana ing pamawas. Sak mangkatmu, mbok menawa ana dalan, ana wong kalunyon, kowe kudu paring teken. Yen ana wong kudanan kowe paring pepayungan.
Dadi welinge bapa kudu kok eling-eling. Dadi kowe sangka ing percabaan ana ing kutha raja ki aja nganti sungar. Inggih Bapak. Pangandika dalem Bapak kula estakaken dan kucai. Ya, ya. Kudu mau pamuji Bapak. Ya. Tak pengestoni aku. Yo, seliramu tak pengestoni yen luru kaya yer. Agung. Bapa bakal minta kanugraning Jawata kaya apa kowe bisa oleh gawiyan. Ora ana krongsi, Pak. Ayo teko ngomah ping dikok dhewe. Oh iya. Goleki krongsine ngadhep wong tuwa kok. Lenggake niki. Iya, Pak. Omah kok krongsi kok ora ana ki piye jane? Kowe iki jane iki saka ngendi, Gringsing? Wis sakutara dina kok ora katon bali. Apa bapak ora ngerti apa? Aku ora ngerti kepriye to. Nek wong tuwa ki kudu tanggap sasmita, Pak. Ya nek anake lunga pirang-pirang dina. Njur ora nang omah ki lak kudune ki goleki. Nang di anakku lak kudune ngono to, Pak. sak ngertine aku kuwi kowe iki ngrewangi nyambut gawe ana sawah bungkuran kae lho. Ngewangi Aguna sak ngertiku. Ning jebul kuwi ature Aguna jare ora tau melu nyambut gawe. Kuwi iki jane iki ngendi to? Wah, ngene, Pak. Kepiye? Lunga aku saka omah. Aku ke gaweane iki ora ngerti, Pak. Boto aku ki. Gandeng aku ke Bali. Duitku ke entek, Pak. Njur aku kan njuk duit apa? Dadi wong-wong ing tangga omah kono mau padha kating treblung yen ngomongake Gringsing gaweane botohke tenan to. Iya ya. Ning kala mangsane iki aku ke ya menang Pak nggone boto. Ning gandeng saiki iki aku ke entek pawitane. Mongko aku ke tanggungane akeh, Pak. Njur aku ke Bali arek njuk duit. Gringsing, Piye, Pak? ya jeneng wong tuwa ki ngendikane ki mbok ya digugu. Lelakon sing kaya ngono ngabutuang kuwi ala. Sepisan menang. Kaping pindho kalah. Apa dhuwitmu rantek? Kamangka aku ki krungu tangga desa. Jarene kuwi iki ora ming botoh nanging uga gawe kisruh ning tangga desa ngoyak-oyak bocah wadon. Ayo kala mangsane aku ki nek piye ya, Pak? Wong aku ki wis Joko wis tuwa. Yo, yen ana prawan sing ayu aku ya kepencut. Ya ora seneng ya tak. Rumangsani Joko tuwa ki wong ki ndek pikiran. Ngendi sing bener ngendi sing luput Gringsing. Ora kok ngawur bawar. Rayonge semake bapa to. Wis ngene Pak aku tak kepiye? Sing baku aku ki teko njaluk duit. Bapak ki ora ndek duit. Dalaran pepanenane adimu. Ki angger cukup dipangan ijazah titik tak dol duitmu karo kowe jikuk. Bapak ora ndek duit. Jan blas ora ndek duit. Ngene Pak yen bapak ora ndek duit. Piye? Sawah sing kidul ke tak dol ya, Pak. Oleh kok? Sawah kidule tak dol. Sawah? Iya. Oleh apa ora? Gringsing. Bagahamu sing kidul ke rak wis sing kono ke rak wis didol to. Kowe kari bagahane adimu Aguna kok kowe kok yo arep dol sawah barang ki kepriye kok saya ngaya wara to. Yen sawah ora wis didol. Omahe Pak tak dol. Kowe iki kok piye? Aku ki doyak-oyak
Njur bapak nek bali saka Tegal kon bali Rindi Gringsing. Kuwi kok Pak. jan. Bapak ki nek ora gelem ngedol sawah utawa gelem duwe duit. Ya. Omah tak dol. Ora oleh to? Ora oleh. Sawah didol ya ora oleh kuwi bagane adimu. Apa bapak ora isin yen anake doyak bang cicil? Ning rak salahmu, ora salahe bapa. Unjuk tak arep tagih Ya nyaut. senajan wong tuwa ki karo anak tanggung jawab.